Oke guys, hari ini kita pertama kali ke kebun bolo. Kita sepil no kebun nih bolo. Tak sepil no kebun nih. Isa ulan bolo wis ora tahu dikunjungi bolo. Ki budale sore, Cek Iyub, alhamdulillah Iyub bau budale panas bolo. Ya atene manen kapulaga bolo. Terus kita lihat kapulaga. Kapulaga kapulaga kebongkoran kayak ini bro. Terus ora ketok bro. Kita sepil. Buah kapulaga ini ki bro. Kapulaga ini ki bro. Kita panen sih kapulaga. Lah iki tak iku bro. Biasa sih tak posting kok wek tanggani. Lah iki penampakane kapulaga ku bro. Ini ki biasa wek tanggane sing disepil. Saiki tak sepil tak dhewe.